penake nduk ana swara kaya ngono. Iya. Penak. Penak. Tuku. Lho lho lho. Lho kok terus to apa? Ta, awake cilik lah aku ki lho ya Allah, aku ki apa to petingane? Jadi ya cantik lho. Ya ora aku wis cendhik jan buntek mah kaya bali ki lho, Mbak. Nek arek ngono kuwi gawa ning Besalen ngono. Besalen ki ngendi? Besalen ki apa lho? Gun kae gamelan. Pandhe. Oh. Ditambahi tembaga terus timah Bangka. Wapet banget. Enggak napa wis sik ditambahi, Jal. Ayo tetekno nggon kok ben iso dhuwur. Iya. Terus aku krompyang-krompyang lek aku. Kok tak sawang-sawang kok mundak ireng ta kayane? Lah aku bar kemah ki aku dadi ireng wis ta. Kemah barang. Kemah barang. Oh ya sempet kemah barang iwang lari seramum donya. Ajane ya arep tak nggo nampa job ngono ning ya gandeng kemah ki wajib mangane aku ra munggah wong aku wis ora tau mlebu mosok ora melu kemah. Iya. Lah ya menyadari nek ngono. Ora tau mlebu ning ra ya izin ngono to kan. Iya. Lah ya sekolah ki nomor 1. Nomor 1. Iya. Duit ki iso digoleki ngono. Nek pendidikan niku penting. Ngerti ra? Bener bener. Saiki wong pinter njoro langit nek wong pendidikan ya golek gawean ki angel. Iya. Iya kok. Minimal ki ra ya ijazah SMA ki duwe, dadi arep golek gawean ki gampang. Iya. Dadi sekolah karo golek duit milih ndi? Ayo loro-lorone ki penting, Mbak. Golek duit ki ya nggo nyambung urip. Iya. Nek aku mayang ngene ki ya ora ngepen kele golek duit ki ora. Aku ki ya nuruti hobi, nuruti seneng. Wontene ana duwite kuwi ya alhamdulillah tak tampa. Iya. Nek entuk sithik ya aku ngresula ya tak tampa. Nek entuk oke ya alhamdulillah. Iya. Sabun mau piye? Aja, urung-urung gak bisa. Ah. Ya, selak kemijilan, ayo. Yeah.
Ayo sap. Ya sap. Sabun. Sabun bolong. Satu pagi orang. Sembah nuwun ya mak. Eh malam ketiga nduk ya kanca-kanca isih do sehat kabeh. Lho sehat terus sing disuwun ki ngono. Iya. Ya mung bengi ki ana pirangane kanca-kancane awake dhewe sing padha izin ya mergo ana ayahan liya. Ya ora apa-apa to ya mak ya. Heeh. Ning nyatane kabeh iso nglumpuk ning kene. Iya nduk bener pancene ngono. Ya. Bengi ki awake dhewe sowan menyang ngendi, Mak? Awake dhewe bengi ki sowan ana ing lalat dan condong catur kene, Nduk. Ya, ana dalem wis apa iki? Ana penjane keluarga penjane Bapak Erwin Sabtohadi SHMKN. Ya, miwah sedaya warga ing Kejayan. Oh, ning Kejayan to, Mak iki. Lah iya. Ya, luar biasa. Awake dhewe ditimbali mrene. Heeh. Ana daleme jane Bapak Erwin. Heeh. Ana daleme jan luar biasa, Mak. Ha iya, jan kaya istana ya, Nduk. Ha iya. Luar biasa. Mau transit ning daleme kono. Heeh, ning taman sebelah tengah. Iya. Wah, luar biasa kanca-kanca. Ki nek janji ana pengegong minggat nguyuh berarti lungane ya. Iya. Ya ora kena ngono to, Mak. Ya ya kudu ngayahi kewajibane ya. Ya ning kamar mandi ya kek apa perlune. Iya. Ora rono-rono. Ayo, Mak. Iya. Kowe kok acarane apa? Acarane ya kuwi dalam rangka Walimatul Khitan. Ya utawa Rejang Hernowo Supit. Supitan utawa khitanan, Mak. Heeh. Sapa ingkang disupitake? Ki putrane Bapak Erwin Sabtohadi. Ya. Ki wayahe jane Pak Haji Hamdi ya nalika semana rak wis methuk kening daleme kono to, Mak. Wah luar biasa ya pancen piyaine ya piyai sing hebat ya Pak Haji Hamdi kuwi wis profesor uga dokter wapora ya luar biasa tenan nduk lah ya ye ya ning nyatane jane Pak Haji Hamdi Pak Profesor Dokter Haji Hamdi kuwi kudu piyai asli kelahiran kene. Weh. Lajur kelahiran ngendi? Kuwi asli Sumatera, Nduk. Weh, ngono. Heeh, ning wis kurang luwih wis ana meh 50 taun mapan ana ing Ngayogyakarta. Ya, ana ing Pulau Jawa kene. Oh iya. Lah ngopo kok panjenengane iki asli Sumatera? Ya, nanging malah nanggap wayang ya nimbali awake dhewe sak kanca iki. Ya. Mergo panjenengane kepengin wayahe. Ya, sing disupetake ya kuwi panjenengane Adi Mas Muhammad Sultan Hafiz karo panjenengane Adi Mas Muhammad Aldrik Mahendra kuwi kepengin supayane kenal karo budaya luhur asli Nuswantara kene, Nduk. Ya, budaya Jawa ya, Mak ya. Heeh. Mulane panjenengane Bapak Profesor Dr. Haji Hamdi kuwi nanjan to piyai asli Sumatera ya gandeng panjenengane lenggah wis suwe ana ing tanah Jawa kene ya mula wayahe disupetake iki ditanggapke wayang kuwi kepengin supayane besok nek wis ndukap dewasa ya iso nguri-uri kabudayan Jawa ya ora mung nguri-uri ya Mak ya nanging uga ngurip-urip ah kaya panjenengane Bapak Profesor Dr. Haji Hamdi iki ya wis kersa nguri-uri. Ya. Lah bareng nguri-uri terus ngurip-urip. Ya, nimbali awake dhewe sak kanca. Heeh, sak yoga sinden pengrawit. Ya, karo tukang laden wedang mau awake dhewe ya nggawa nduk. Iya. Ora apa-apa, saka Gunung Kidul kabeh borong. Heeh, pancen penjane nek
piyai sing bener-bener luar biasa iki to, Nduk. Piye? Nek nanggap kuwi wis tanpa ngenyang, tanpa njaluk sing neko-neko, ya. Pun pokoke sedaya borong saking panjenengan, ya. Pokoke borong saka sampeyan Mas Dalang, aku wis wegah repot, bakune aku neng kene mung nyepaki papan kanggo transit karo papan kanggo lokasi nggo wayangan, ya. Sartane papan konsumsi, ya. Nek perkara liyane kuwi wis tak borongke ning sampeyan, ya. Wingi rak dawuh ngono, wingi dawuh Pak Haji ngono, ya. Ya luar biasa tenan, Nduk, ya. Mapan ana ning kene iki papane ya apa wira, ya. Kanca-kanca ya jan kopen tenan bengi iki. Ya, ya. Ya arep ngersake apa wira ya ana. Ana, Nduk, ya. Saka sing apa mentah tekane matenge ana kene. Iya. Ya apene terus do dipantengi. Iya. Mbok menawa ana sing cedhak-cedhak. Apa to, Mak? Bakul bakso wacan kowe iki kok ora. Iya. Melu tungake sartane melu mangayu bagya ya, Mak. Heeh, Nduk, merga wis kelakon ya kuwi nyupetake Kang Putra saking Bapak Erwin Sabtohati, ya. Wayahe Mbah Haji Hamdi, ya. Penjane Dimas Muhammad Sultan Hafiz karo Muhammad Aldrik Mahindra, ya. Muga-muga sakwise di supetake, sakwise dikitanake, sakwise menjalani sunah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya. Sakpungkure besok gek gage tungkap dewasa, ya. Gek supayane iso ngulir budi ngasah katewasan ngabekti kalawan kedua orang tua. Amin, Mak, sing disuwun ngono. Sing jenenge wis akil balik iso late wajib. Wajib nek ditinggal dosane ngungkuli dosane wong medok karo dosane wong mateni salat kuwi. Oh ngono. Heeh. Iya. Mula aku ning kene iki nyangga dosa, Nduk. Weh. Nyangga dosane sapa? Wong buri-buriku semene bane. Ayo warang yo kono iki keyakinane dhewe-dhewe. Oh nek bali nek keyakinan ya wis monggo aku ora melu-melu. Ya. Nek keyakinane iki padha ra ya dadi rasane ya. Lah iya to Mak ya iso rasake kan perting sing. Bakune bengi iki nguri-uri budaya gegojekan karo para wiyaga putine sinden apa dene bintang tamu, Nduk. Ya. Ngaturke panuwun. Ki ya salam kanggo warga laladan kejayaan kene. Wah luar biasa kompak iki mau jan bener-bener tertata. Iya. Sing nata parkir ya langsung dicegat ning dalan kono kuwi rombongan wayang nggih. Anu nggih, oh Pak Dalang nggih, Mas Dalang monggo kula dukeke lokasine. Iya, di tekanke lokasi kene to. Lah iya, wah bener-bener ora ono sing ngedangi. Iya, kabeh luar biasa. Iya. Begitu medun piyane Pak Erwin Sabtohati iki ya langsung monggo kula dherekaken. Ya. Terus kepanggih karo piyane Bapak Profesor Dr. Haji Hamdi iki mau ya wis ngendika. Kah-kah wis matur nuwun sanget pokoke ya ngaturke kula nuwun, Nduk. Ya. Nderek Ladi Wanu Gulang Tepang ning laladan kejayaan kene. Ya. Salam uga kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul, Mak. Heeh, wis prei mulo ya lek kumayang tak banteri rapopo. Iya. Iya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun weh bengi iki luar biasa, Nduk, bintang tamune. Sopo? Penjane Mbak Agnes. Agnes Monica. Udu. Iki kok ngawur lah. Mbak Agnes Yanandasari. Wah, seduluri awake dhewe. Heeh. Personil warga Laras. Heeh, seduluri awake dhewe warga Laras mbeki iki kepareng perangane sinden warga Laras kepareng dereke berkaya awake dhewe. Oh iya. Kok ora nderekke Pak Geter ngasta ya, Mak. Ya mbok menawa ki wis kesaguhane luwih dhisik kok ya, Nduk. Oh ngono. Heeh, dadi ki ya kabeh ki ya penting mlaku. Ya. Ha iki nyatane sindenku ki ana 1 2 3 4 sing ijin, ngene wong papat. Iya. Ya dadi ya digenteni ya ora apa-apa. Ya ora ya ngono. Heeh. Bakune ki kabeh mlaku, kabeh berjalan dengan lancar sesuai apa yang diharapkan. Bener, Nduk. Ya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan luar biasa tenan ya. Kayak orang ngarep apa-apa Nduk, mung kepengin bakune ngregengke pagelaran wayang kulit mbok sapa wae piyane rombongan manusia sendok sak kanca kuwi mesti rawuh. Ya. Ya, ki Pak Haji Saidi ya rawuh. Ya. Kok ben
ngopo to ngopo ngono ya mak ya. Heeh. Kowe pancen perjalanan iki sok nganti saben bengi awake dhewe pentas. Ya, jane Pak Ji saiki iki mesti rawuh. Ya. Nganti kan rong dina ngedur to nduk, rong bengi bandangan. Ya, sing sedina, sing sewengi saurunge iki Pak Ji saiki iso rawuh, sing malam kedua iki penjane ora iso rawuh iki nganti izin. Wow. Nanti kaya dinas apa wae kok izin ora penjane. Emang mriksani wayang iki ndak izin. Nah ya pancen piyai sing tresna karo budaya tenan, Mak. Tenan, Nduk. Iya. Kisok mengkari ngenteni kapan awake dhewe iso ning gamping kono. Oh iya. Raja Paji Saidi. Heeh. Maca nawala, Mak. Maca nawala pamundutan. Iya. Ki mau saking Pak Muji Arsana Kemiri Kebo. Wo, bose susu kambing. Om skema. Heeh, ki rawuh. Iya. Ki ya nyawer karo maringi susu kambing sak bok. Iya. Rasa apa? Rasa mbayar wong wis dinehke kok. Iya. Ana nawala apa ne, Mak? Salam rahayu, salam budaya Mas Yusuf. Iya. Niki Mas Dwi Yatno Lubuk Linggau Sumatera Selatan. Iya. Nyuwun wahyu kala sepo. Gending apa wahyune? Gendinge nek wahyune ora iso dinehne. Iya, wahyu ki mung darepe Gusti. Iya. Kagem leluhur Kanjeng Sunan Kalijaga lan kagem Kisena Nugraha mugi dipun kabulaken. Amin, Mak. Iya. Saking Mas Sumaryana nyuwun Sri Yuning sing nembang Mbak Agnes. Agnes Monica apa Agnes Yananda? Ya Agnes Yananda to, Mas, sing enek kira yo. Heeh, matur sembah nuwun. Ana amplop ana saka Mbah Haji Saidi. Ya, nyuwun caping gunung. Oh ya kuwi lagu wajibe panjenengane. Heeh. Di jenggelengake karo dibawani kalian nyuwun lali janjine. Ya. Ya ana amplope sing urung dibuka, Nduk. Ya. Buka isik terus sak wacane. Ya. Sugeng dalu. Mbak Cange kula saking Pak Muji Miri Kebo. Oh, ki sing mau. Ya, nyuwun lali janjine dibawani. Oh ya. Wis maringi susu. Heeh. Isih maringi dit 100 wae ya berkah barokah kanggo penyane Pak Muji Arsana. Iya. Ora seneng dobel, Mak. Ayo wis entuk susu. Susu e ra ming loro sak kerdus kulo, Mas. Iya, isi 10, Mak. Ya diaturi jumeneng. Disepoti Mbak Agnes, sepoti nganggo mawar kuning, aku seneng banget nek ana sedulur dhewe pirangane sedulur awake dhewe saka warga laras iki nderek awake dhewe kaya Mbak Elisa, ya Mbak Agnes ngono-ngono kuwi ya, Mak ya. Heeh. Disepoti mawar kuning. Ayo, iki wajib, Nduk. Ya. Bukan celuk saka kowe apa saka saron. Gandeng sing nyaron Pak Dukuh aku narep akon Pak Dukuh ki rada ra penak. Oh iya. Rada aku ya rada pekewo. Iya. Tak bukonane nganggo cangkem kuwi, Nduk. Oh iya. Pos kapungor ateku kanggo kowe. Mbak Ne. Dan landung dhewe napasin, Nduk. Ha iya. Liyane wis do meneng penjane isih nyuwara jan ngasi. Wah, iya. Sugeng dalu Mbak Agnes. Sugeng dalu, Dek Licang. Licang apa to? Limbuk Cange. Oh, Dek Limbuk, Dek Cange ya dipisah ngono. Lah ya ben praktis. Oh, anggih ben. Iya, jan pripun sami sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Lama enggak berjumpa. Ah iya, gimana sehat kabarnya, Mbak? Alhamdulillah, sae yo ngoten iki, sing koyo ngene iki bentukane ora ana sik berubah, ya ta? Ah, mundhak koyo nek rumahku mundhak. Apane sik mundhak, jajal. Kan iki apa usume tanggapan rame to, Mbak? Mesthi ora yo kopen makmur ngono lho, dadi iki awake yo saya isi. Lah koyo ning iki aku malah ora tau mangan. Ya awake saya bedah iki piye? Nah nek mangane ora mangan sego ning mangan liyane kaya apa? Roti ya apa? Aku mangan daging kok ya. Lah daging kuwi sing marake. Lah ya karang ya bar kurban to. Nah, anane ya gur daging-dagingan. Ya. Kok tak sawang-sawang kok mundak ireng to kayane? Lah aku bar kemah iki aku dadi ireng wis to. Kemah barang. Kemah barang. Oh ya sempet kemah barang iki wong laris e ra umum donya. Ajane ya arep tak go nampa job ngono ning yo gandeng kemah ki wajib mangane aku ra munggah wong aku wis ora tau mlebu mosok ora nang kemah. Iya. Lah yo menyadari nek ngono. Ora tau mlebu ning ra yo izin lho tekan. Iya. Lah yo sekolah ki nomor 1. Nomor 1. Iya. Duit ki iso digoleki ngono nek pendidikan iku penting. Ngerti ra? Bener bener. Saiki wong pinter njoro langit nek wong pendidikan yo golek gawean ki angel. Iya. Minimal kira ya ijazah SMA ki duwe dadi arep golek gawean ki gampang. Iya. Dadi sekolah karo golek duit milih endi? Ayo loro-lorone ki penting, Mbak. Golek duit ki ya nggo nyambung urip. Iya. Nek aku mayang ngene ki ya ora ngepen kele golek duit ki ora. Aku ki ya nuruti hobi, nuruti seneng. Wontene ana duwite kuwi ya alhamdulillah tak tampa. Iya. Nek entuk sithik ya aku ngresula ya tak tampa. Nek entuk akeh ya alhamdulillah. Iya. Etok sithik, etok akeh, dom sithik ngono. Etok sithik, dom sithik. Ya ora wis ngono kuwi kok. Iya. Iki alhamdulillah saged derek sowan wonten dalemipun keluarga besar Bapak Erwin Sarto Hadi, SHMKN. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula. Agnes wonten mriki jan bingah ingkang tanpa upami saged nderek sowan wonten mriki, Dik. Nggih, alhamdulillah. Menika acaranipun ngitanaken Pak Erwin. Lho. Pak Erwin ngitanke putrane Pak Erwin. Oh, ngoten sik-sik aku nggawa catetan. Nah, iya. Iki acarane wayangan nek le supit ki wis ndek-ndekene. Oh. Nek kapan le supit? Mbah wong aku mau metuke si apa putrane Pak Erwin iki. Jarene pun suwe ngoten nggih. Nggih, ning isih anu nika ngangge napa sing helm nika lho modele dadi iki. Ben ora gasruk-gasruk kan apa jenenge. Nggih, menika adik. Kembian yo nganggo kaya ngono, Bang. Wah, nganggo sedinae tak tetel. Ketok enak. Ha kelet-kelet karo kaine ra lara banget. Ketok enak awakmu durung ngono kaya ngono ki. Ono. Dadi isih gantet ya ta? Heeh. Ame nganggo cething. Iya. Iki tenan kok ya wong semene iki tak konono ra yo. Iya. Nggih, menika adik Muhammad Sultan Hafiz kalian Muhammad Aldrik Mahendra. Iya. Niko wayahipun Bapak Erwin, ngaten nggih? Putrane. Oh, putra. Putrane. Putranipun Bapak Erwin. Oh, nggih. Alhamdulillah sampun pun pagas. Heeh. Suwi kok lewayangan. Pun prayogi. Oh, pun prayogi nggih. Pun prayogi. Kok lewayangan nembe sak menika wonten punapa? Terus nah. Anu jarine kok mendadak apa mendadak iki? Nggih, mula kanca-kanca ke sing do Rasulullah mergo wis nampa gawean dhisik. Iya. Iki ra asine job ndek mehi to, Mbak. Oh, ngaten. Lagi iso ngleksanani saiki ngono lho tegese. Nggih. Kang bakan napa lancar ngaten nggih. Nderek ndedonga kagem adik kekalihipun Mas Sultan kalian Mas Aldrik. Nggih, laras? Nggih. Nggih, menika mugi-mugi ndang iso dinggo. Dinggo sing prayoga. Ya. Dinggo pipis to. Heeh. Lah ya kuwi sik baku to. Iya. Tur ngene lho Mbak Agnes, nek prinsipku ki sunat ki bukan kok terus engko manuke terus iso dinggo ngono ki ora. Gak aku. Lho iki jujur iki ora saru lah wong sunat ki sing disunat apa? Masa sing disunat kuping. Ayo.
Ayo tak tuju rene ora apa-apa tak blakake. Sunat kuwi ora mung kanggo supayane terus iso seneng-seneng terus iso sing wah sing hal sing ngono-ngono. Lah seneng-seneng sik kepiye to maksude? Nah, sunat kuwi simbol kedewasaan, simbol kejantanan. Iki sing pirsa ming piyai kakung. Iya. Oh, no. Ah, kuwi sunat kuwi uga kapoke wong lenang kuwi mung sak umur-umur urip kuwi ya mung pisan pas sunat kuwi. Iya. Beda karo piyai putri lah. Ora ming pisan nek nglakoni nglairke jabang bayi ning rak bola bali. Ning larane iki lara nglairke lho. Bener, bener. Mulane wong lenang iki kapoke ya mung pas sunat. Iya. Nek umpama kon sunat pindho ya wis ora bakal gelem meneh. Iya. Lah ya nentek. Lah. Nggih, nderek tetangga mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Pinter sekolahe migunani tumrap agama bangsa lan negari. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane kekalih. Ngaten. Nggih, ngaten niku Mbak Agnes sing baku kabeh padha tetangga. Iya. Apa sing dijangka muga-muga kesempatan ya mak heeh. Nggih, amin. Saiki mung kari seneng-seneng libur para warga ing lalatan Kejayan. Ya. Nggih, kagem para warga Kejayan Condong Catur menika Bapak Lurah nggih ugi rawuh. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Wah, jan Pak Lurah luar biasa tahun wingi aku sowan ing Condong Catur tahun iki kok emane mbuh. Urung. Urung. Rong dikabari. Heeh, biasane Desember Mbak Condong Catur. Oh iya, bariki engko terus di medun. Bisa tak ngabari jenengan. Di dalam. Nggih. Tanggal semanten. Lah iya, kudune ngono. Iya. Penakan. Ha nggih. Ki jenengane nek titipan pamundutan apa panjenengan apa? Lagu sapa sing ngersake lagu ngono Mbak? Mbok menawa. Oh, ngaten. Lah sinten sing ngersake? Lah aku takon jenengan. Lah iki piye to? Jenengan ki entuk titipan saka piyai sapa sing Mbak Agnes mengko nek anu ngene ha. Tak kira ning kono ana ngono lho terus titip arek kon nembangke apa ngono lho. Wis cetono nek kene. Iya. Nggih, mbok menawi kula ajeng nembang. Nggih. Lah wis cetro masa masa ajeng macul rak ya ora mungkin. Lah ya genahe ngono lho. Genahe kagem adik kekalih ingkang pun supetaken. Iya. Wonten lelagon spesial. Napa, Mbak? Pakai telur. Weh. Telurnya sigar. Enggak, telurnya dua. Oh iya. Kiwa tengen. Mangga tembange napa, Mbak? Putra Nuswantoro. Oh, nggih. Pakai bawah ya. Iya, bawah. Bawah. Sinambi samangke nenggo request-request. Wau wow, ugi wonten sampun wonten to, Dik? Nggih, mriki wonten pun kula tampa, dite pun kula tampa. Mengke tak jenengan tak dumi. Iya. Tak tampa dhewe ya, Wan. Ora mbok dumke. Tak dumke tak tampa terus kok sampean tak dumi ngono lho, Mbok ya. Ora. Ora. Gampang kok ya aku wis ditanggung kalau Pak Erwin padake. Aku ya ora mikir. Iki lho, mesakno iki lho, sik ireng-ireng iki lho, iki. Nah, nek kowe iki ya wis kowe wis do entuk dobelan, Mbak. Wis entuk dobelan. Nampa panjakan loro. Elok. Ning bejane sing izin ya wis dilumpukke. Iya. Ngapa ta iki kok jare jenenge ana wajah-wajah baru e lho. Lah ya karang wis iki kan jope dadak ngono lho to Gus ya. Wis monggo-monggo gede anu bawani. Iya. Sepinten Mas Soleh? Mas Soleh. Sapa ta iki? Soleh Parang Kusumo. Jenenge sapa ta? Oh, Mat bleh-bleh. Oh iya. Sing gendar iki anu kuwi. Mamat bleh-bleh. Ya, monggo, Mbak. Nano nano. Hana kusing. Bagus. Apa? Apa apa? Sing ngendang arep ngopo ngono? Sing ngendang aja kon Mas Galen neh, kok ndak kemijilen. Ya. Piye to? Heeh. Niki aman to iki? Aman, aman. Aman.
kon ngangge pengaman tadi aman. Iya. Ora semelang iya ta mangga mangga. Besok pinter sekolah Coba suara kaya ngono. Iya. Penak. Penak. Tuku. Lho lho lho. Lho kok terus to apa? Aku gumun lho. Ngapa? Apa? Piyai kok napasi so landung kaya ngono mongko tandone angin ki ya rumah sakura. Patek. Tandone angin ki tak takon.
kon ning nggon ngendi to tandon angin iki? Hah? Tandon angin iki nggon ngendi? Nggon sanggul. Mangga. Terus aku ki nggawa oksigen ngono apa piye? Lah ya apa biasane ki nek kaya atlet-atlet kae Mbak sakurunge olahraga ki menghirup oksigen murni sing nggon kalengan kae men le anu ki iso kok. Iya. Ini atlet, atlet nek sinden ki alami tandon oksigene nduk. Ya, wow. Nek aku menghirup mentut. Iya, Putrono Swantoro sampun Mbak Nes. Iya. Kang jembuh kalian acara dalu punika. Nggih, heh, iki ben dikancani karo Mbak. Monggo. Sing saka cerak dalang siki. Sapa kuwi, Mbak? Kang cantik-cantik menika. Heeh, ana Mbak. Lisa Blackpink. Iya. Sepati maaf, sepati kaca-kaca. Duduk tata. Sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, pripun kabare Mbak? Sae, Mbak. Alhamdulillah, tambah cantik. Ya Allah, aku ki pengen ndo awak koyo ngene iki lho. Wis dhuwur ya to. Awake cilik lah aku ki lho, ya Allah, aku ki apa to petingane? Jeneng ya cantik lho. Ya ora aku wis cendhek jan buntek mah kaya bal iki lho, Mbak. Nek arek ngono kuwi ya gawa ning Besalen ngono. Besalen iki ngendi? Besalen iki apa lho? Gun kae gamelan Pandhe. Oh. Ditambahi tembaga terus timah Bangka. Apik banget. Nggon apa wis sik ditambahi, Jal? Ayo cetekno nggon ku ben iso dhuwur. Iya. Terus aku krompyang-krompyang ae aku. Aneh-aneh wae. Nggih, mbok menawi ngaturaken kagem keluarga Bapak Erwin ta. Berdoa dulu. Ya, mendoakan yang supit apa ya Bapak Erwin. Menika ngaturaken selamat kagem Dik. Dik sinten kalau? Dik Iye. Dik Iye. Dik Sultan Hafiz kalian. Dik Sultan Hafiz. Nggih. Semoga menjadi anak yang berbakti. Yeah, kagem tiyang sepuh nusulan bangsa. Amin. Amin. Iyalah, piyayine alus men. Seandainya aku seperti itu, pasti akan membahana. Aja merendah ngono ku aku kuwi. Aja merendah ngono ku ampun sampean kuwi luar biasa tenan suarane. Biasa alus. Di luar aku. Lah nek kuwi wis roh ning kan suarane alus wae ya. Tutur katane ya lembut. Iya. Masak. Matur nuwun. Mbah. Piye to iki? Iya. Nembang Mbak Lisa Blackpink. Nggih. Dawuh menapa? Kok nganggo Blackpink bareng lho. Ah wis ben genep. Iya. Rasane nek meng Mbak Lisa ngono tok ki ora jangkep. Iya. Gimana lali janjine? Iya. Lali janjine nggih. Terus ana Sri Huning. Nah, ki mara sing pelek wis diaturke ya sing slendro sikik. Ya. Slendro. Sri Huning, Mak. Heeh. Dipinangkani. Ya. Bawani to, Mak. Bawani, aku pengen krungu suantene Mbak Lisa Blackpink. Ya. Biasane terus nah. Terus piye? Kanggo joget. Ku nang sing Blackpink. Shish. Ya. Shish. Enggak, Mbak. Enggak, Mbak Lisa. Sinebut pahlawan putri. Wah, landung yuk anduk. Iya. Nano. Sri Aneng Mustika Putra Kanjeng Surabaya lah.
aja. Tan wurung. Tan wurung Sri Huning gugur. Ya. Dadi kusumane. Umpake, Mas. Pompak ngerti nek gonge 5 kok ya. Kaya kaya arek kaya ben pinter ngono kuwi piye. Ya, Sri Huning Mustika Tuban. Maga. Ngawur. Sri Huning Mustika Tuban. Yeah.
Matur nuwun Mbak Lisa. Sampun minangkan nih Sri Huning. Sri Huning. Iya. Ki anu Mbak Nes. Pripun? Penjarane Mbah Putri, Mbah Haji Putri. Iya. Nyuwun lagu Perahu Layar. Oh iya. Perahu Layar oh nggih saking Mbah Uti. Mbah Uti ya jan. Ngersakaken Perahu Layar ingkang sigrak ingkang gumyak nggih Ti. Nggih. Monggo-monggo dibukani saron monggo paduka. Sapa iki sing arep buka? Diaturke Perahu Layar. Iya. Ki mau le buka ki untung Pak Dukuh. Iya. Sisan le ambiar ngono apa piye? Ora le ngono, Mbak. Untung ki piyai. Iya. Lah nek sing buka kuwi mau ngono kuwi mau sing bengi ki mangkat. Nah. Wis ngono sik melempar mata. Iyalah, sesuk ngegladi meneh. Karang kuwi kuwi selak anu kok ya selak arep ning iki po ya gor banjelan ya banjelan. Iya. Ki yo dewek kancani meneh. Iya, sapa? Penjane Mbak Bella Bonita. Lho. Diurutke. Diurutke. Dene caknane ndi? Mbak Bella ora nganggo Bonita. Iki anane nang kene. Bella Bonita iya. Ben gomblek. Dene pi. Deni pijak tenan. Deni cok nan ngono. Kok andang-andang maju rong 3 mili loh.
Lah kesuwen no. Kali ini duduk gak aku. Ono kesuwen. Ono sinden. Aku sangat pengen kok rada tanggap gak aku. Ayo sepote. Nah. Nah, yuk masuk. Mbak Bella. Ini maju ya, malah enggak tak ya gumiak iya. Toh lah mau ki aku selak pengen midun ora dicepoti lah pengen pentas lah ya iki yoga-yoga iki sik ra tanggap ping sas kita kok wis ana wong unak-unuk nek ngene iki delok sekolinggo linggo iki nek ngadeg biasane ngene terus ngene-ngene iki langsung tanggap duan dlodan ya dlodan dodes padahal aku wis nunak-nunuk lo mau lah ya kuwi yoga iki arek dok bayaran piro kok ngono ki tandange ha? Ngodar ora. Karepe piye? Ngono njaluk panjakan double lho. Iya. Wes rasah marah-marah. Enggak, aku sabar kok. Aku kan astagfirullahaladzim ini tadi aku apa sih? Sih, selamat malam. Nggih, Sugeng dalu. Aduh aja bunes tok, aduh. Lah piye? Kakak-kakak. Ngono ben ketok enom. Iya. Aku ra isih enom tok padamu. Masa? Iya. Bukannya wis 35 ya? Oh, 35 iki yo enom, Mbak. Urung-urung menjelang aku isih menjelang. Nggih, Kang Dalu, Dek Bella. Nggih. Mungkin ada yang mau dihaturkan kata-kata untuk keluarga Bapak Erwin ingkang putra ingkang dipun pages disunat. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian. Adik Aldrik. Aldrik nggih, selamat menempuh bentuk yang baru nggih. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke apa? Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae, Mbak. Ning Shopee akeh. Oh iya. Iso ditunggu berarti. Ning toko online akeh. Coba mengko tak, coba mengko tak golekane ya. Aku seneng soalé. Sik, le mung goleki kata kuncine apa? Kata kuncine apa ning goleki ning Shopee? Ayo, apa mainan apa? Wah. Kok bentuk yang baru ki terus bentuk sik lama kepiye sik baru kepiye ngono lho. Ya ngono kae. Runcing terus dadi tumpul ya. Seperti itu ya. Nggih, semoga menjadi anak yang cerdas membanggakan kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Oh, kayak nembang napa sing oh niki bintang tamu nek hadir bintang tamu kerdus. Nggih, matur sembah nuwun ya Jan Banyu milih lo suguhane. Saiki Yahmine wis gudeg engko dilit mengkas kopi terus kopine wis urung. Oh wis. Terus mengko soto pokoknya kopen bubur iya nembang Mbak nembang Bella nembang apa sayang favoritin jenengan apa pun enggak oh buatan minangkani pamundutan baik kalau ini enten apa rencang atau senior kulo sing tinggal mriki niku pengen apa senengane monggo iya buatan kulo senengane sesideman weh WA napa video call napa langsung le nyuwun lagune nggih langsung oh langsung iya ndak selakonangan jare nggih selakonangan aja iki mung lagu ya nggih namung lagu ha ning ana anak kesempatan yo gek nembang ngono lho monggo heeh ra popo ayo dengkulmu mamblek iya monggo Wiwitane Mbak Bella iki kondang sinden sing suarane apik. Apik. Ampun dipuji mengke kecetet kulo. Ini tuh nang YouTube iki kondang apa? Apa Kak? Sinden gedrok ngono lho. Di YouTube YouTube kan es mengeluarkan banyak lagu-lagu yang atau anak saya ngerti toh mboto rubuh kamu tuh kondangnya kayak gitu makanya nggak apa-apa bangga oke okay? Kayak ini aku tahu ngupload itu judulnya di semak-semak ngono kok jadi mboto rubuh eh pokoknya apa nih ngono
marah iki. Wis rasane nyekel-nyekeli aku wis adikku meneh ngene koyo ngono kuwi. Aku lho Mbak Yumu ki ngajari kowe apik-apik kok dadine koyo ngono. Iya, pergaulan. Lah, pacarmu sik endi? Ora ana ning kene. Ora ana. Ayo dilanjut. Selak lali aku. Sing gampang kerak Mas Hakim. Andere sang peki. Nah wingi ketemu pas aku njagong neng manis renggo wingi ya Mbak Bila ya. Nggih. Jenengan ndereke Pak Purbo. Iya. Aduh. Duh Dino. Enggak. Perinya karo dilap barang Mbak Agnes bener ora? Iya. Kang yo ndak pliket to iki. Tok ndi-ndi to? Yo ora breng-brengan ambune barang kok. Kang Allah. Budaya. Sowan kuning kang saking ukir swara kurang pramana. Ning wesis ngungro anggung rumerang bendoro ngincangake alis terus tresno sesideman Bila bonita luwe bece matenana timbang apa bisa I'm
Mayang. Mengiki Mayang lho, Nduk. Sapa? Pak Dimarno. Oh ya. Enggak. Urip ana kutha iki. Tewas mandelok to ora sida. Ono kuwi gak maja ki senane. Gelan-gelani, gak mau aku. Mare kagol. Kagol, gak suka aku. Wis kadung ngono ora sida ngono. Arake kecewa. Kecewa. Lanjut. Nggih. Mangga pin. Urip ana kutha gedhe. Kaya helikopter. Nes lenggarian ngunjuk sih kalau mesti cepai unjuan karo di oh iya aku mesti cepai makan okay. Iya mesake wong jane yo bladrek mangga ya arep minangkani apa mak tak maca sikik nduk ya duh minggat nendi mau lah iki apa ya iki nyuwun lagu pepiling saking sate kambing Pak Yo ya alamat Jalan Mangga 2 ya nanti ini kerangkungan apa nanti ini ya pokoknya sate kambing Pak Yo ini mau terus Mbah Putri nyewon anu apa lagu Ikan Dalam Kolam weh karo rungkat wah rungkat tenan ini ya kok dipinangkan isa uni-uni ini mah amin dibatin iya apa sih sing ditangan wi? Pepeling. Ya ben dikorke ya, Mak. Kur. Ya. Terus bareki ngedeke sinden meneh. Ya.
Nah, sindene entek kabeh wis diteke gek terus kelakon gek goro-goro bar goro-goro gek terus kelakon sedelo gek mulih. Oh iya. Gek wayangan meneh neng neng endi? Wis ana. Ya. Pepeling mah. Heeh, mangga Mas Pedukuan Mojo. Thank you.
kepeling ngaryaki Haji Anom Suroto wis diaturke. Ya. Ki ngaturke caping gunung Mak saka biyane Pak Haji Saiti. Heeh, ben Mbak Agnes dikancani karo si sapa kuwi? Sapa? Oh, si sapa kuwi? Andinge Mbak Bela kuwi sapa kuwi? Mambenge kendang sing kendang Jaipong lali le nyenggak terus. Ya kan ngadeg. Sapa Mak? Mbak Via. Ya, disepoti. Mangga mangga Mbak Via. Olah kok dadi ketok dhuwur banget ya teke ya. Lah iya iki wangen banget nek dadi mbok kuwi lho. Ora apa-apa, kene rupa tuwa ya. Iya sayangku. Iya, baik kan kabarnya. Alhamdulillah, Dek Via kalen. Kalen. Lah ya neng TV kae kan Via Valen. Heeh. Kembarane Via Kalen. Oh, berarti kembar ya aku nek karo sing kae. Heeh, lah kembar mirip banget. Kembar siang. Jambe sini kalen. Sampai sini gari lho. Sik siji HP, sik siji boso. Ya Allah, Gusti. Iya, nggih. Ora sayangku, kamu tercantik sekarang malam ini. Makasih. Malam ini tok ya. Iya, malam ini. Pokoke Mbak Via ki sinden sing paling ayu dhewe, Mbak. Oh, makasih. Nek dhewe, nek dhewe. Oh, nek dhewe. Tak kira sensor laras ki paling cantik ono lho. Ya ora kaya ngene. Jan moblong-moblong aduhai semlehai semleh teko wis tong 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 ya jenenge pawakane iki wonge dhewe-dhewe. Wah iya pawakan gagah iki ya mlakune sing gagah. Mula Mbak Via ki sinden sing gagah jelita nduk. Iya. Terus gagah jelita lho. Kae no nek ngarapi ngono kuwi. Iyalah. Nggih. Caping gunung, Mbak. Non Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Dongake sik kanggo anu sing disupetke kali. Anake sampean sik kok ya disupetke kok apa wayangan. Hah? Wayangan. Oh, ya. Terus digratisi kok ya. Tenan ya. Ayo tek. Ora gur diskon lho ya. Ora. Ora gratis, ora diskon-diskonan jan gratis. Ndakke cah blah-blah itu. Heeh. Sing blah-blah ki dekne ora aku. Dek iye, ketawa dak dek, dek Sultan sama dek Aldrich. Oh dua ya yang supet ya? Iya dua. Oh nge mugi-mugi dek Sultan dan Sultan. Lah ya Sultan toh. Nge dek Sultan dan dek Maghrib. Aldrich. Hei. Dek Aldrich. Aldrich. Dek Maghrib. Padahal ke Aldrich. Aduh bal-balan mau biaya weh. Dek Aldrip, Aldrik, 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 ya, Aldrik, harusnya ya, Aldrik. Apa kui perunan bule bayang? Lade Aldrip. Mas gak tunggak no rasa. Ye, muki muki, dados putra ingkang. Sakina. Putra ingkang berbakti kale. Liane berbakti. Lah terus apa? Ya liane. Kancane mau le berbakti wis sukah banget aku ya mugo-mugo ya mugo-mugo sesuk bentuke gak apik ngono. Bela mau wis bentuke wis liyane ya menjadi anak yang tangguh hebat kuat dan tahan kuat tahan banting tahan banting tahan cuaca panas dingin wis ndak ke aku approve ya ora apa-apa to yu yu. Nggih, pun Mas. Nggih, lu nembang sik kok empun. Saiki gek nembang. Nembang Caping Gunung. Kae Pak Haji Saidi disapa sike ben Bapak Haji Saidi, geng rawuh Bapak. Yo to. Eh, ora ngono. Antuk-antuk to tersan. Caramu nyapa Pak Haji Saidi ki ora ngono. Lah pripun? Oh, Dek, neng nggon aku wayangan Dek poso kene mau nyapa Pak Haji. Halo, Dap, Pak Haji Saidi lah yo. Ora wangun ta. Mboten ding kepangge. Kapan aku muni dap ngono kuwi? Wong selalu lemah lembut kok. Wong lemah lembut kok dap ya. Lemah atos wis ya. Nggih.
dibawani sih saben bengi saben bengi nyawa suarane iki serak-serak basah nduk iya basah cemek ora tetep serak-serak basah. Serak iki ning gulu pas cimoro nek basah. Monggo monggo Mbak Via monggo. Go. Sok basah koyo. Kerep. Lah ya aku percaya kok, to. Wingi lho tak telepon lho. Tak telepon kok. Halo Mbak. ngopo Mbak? Iki aku lagi nganu perlu Mbak. Lah iki ngopo kok kaya ngono apa barak ngono. Ulur kacang. Iki aku serak kuat Mbak. Ulur kacang nek ngono kuwi ulur kacang iki tak telepon yo ulur kacang ngono. Lah lagi tandur ngono to. Iki bar derep neh yo. Walah yo wis. Iya. Ya. Tindingane Mas Ayu. Mas Ayu nyuwun tintingane Mas Ayu. Yen memajang. Mas Ayu ki angger di tintingane Mas Ayu terus. Iya ya. Iki nek spek jual mahal ki kaya Mas Ayu ngene iki lho. Dene iki dijalui parfum karo sing kenong. Kudu sing kae sing saiki izin. Oh. Parfume iki mandi ben kek payu. Ning sing te parfum urung payu. Mulahno to Mas, adol ki ora usah larang-larang. Angger jaluk iki Mas Ayu tindingane. Nah ya rumangsa di panggil salting kok. Iya. Kuning rombongan campinge wis teko meneh lho camping kancaku kemah wingi kaya agi mulih saiki lah ya ora apa-apa ngono ki berkahi lho bener tambah laris amin tur gayengke suasana iya jernoe. Ayo, mangga. Kembang. Oba. Piye kowe nggon kene iki ora kuat? Hah? Ora kuat nggon kene iki, heh. Tak junjung apa piye nek ora kuat? Kembang. Baru lur kacang ya kone. Panci ya, pacitan ya. Pacitan. Halo, halo. Bengi iki, hah? Lah ya enak to aku. Lah, to telat to dadine. Ora telat to. Lah kuwi mang ora kurang sida kok, ora telat. Kurang sida. Ora dadi kok. Eh, baleni. Nang jaba. Nang jaba apane? Monggo. Kaya ngerti ya, hei. Tak takoni
saiki. Piye? Yeah. Dirimu wis tau ngrasake nang jaba urung? Lah iki apa nek ra nang kulino, heeh. Iki iki lah mayang mosok nang jero ra ya ora penak to. Monggo. Keh aku. Duh apa? Kaya ini mau di bawah yo yu. Di bawah umur kok wis bahas kaya ngonoan. Weh. Monggo. Ana saiki. Sesuk. Lah lagi do nyanyangan kok. Sesuk nek wis diangkut gamelane. Nesu. Monggo. Kene iso jula-juli, wah Pak Haji Saidi langsung wih cul. Iya, langsung tanggap ke. Yuk. Panas hutan panas aling-aling-aling. Tapi Bener lah pinter. Senengnya keli tekak, ayo. Yuk. Tekak lorak, ayo. Renda si pucil. Reisa. Terus no. Loro supaya ora putu telu-telu go telu-telu wis rasah iki piye to kok ora niat kabeh ora ndek parikan bukane kok ora niat jan iya jan iki yo niat apik lho iya Nadian Nadian Madan Setan Yeah.
Bareng Mbak Pia kok kayak Mbak Intan. Sabar, sabar. Sabar. Diselani omong sik men rada suwe. Iya. Nggih. Wis delo ndak gelo. Monggo. Ya nganggo leren. Nganggo leren sak udusan. Tutut. So langsung ah. Nek wis gak di. Capek. Monggo. Sakar bisa kuwi agi keselen ya Mbak Agnes. Nggih. Agi keselen. Bar saka selang kuwi mau ki neng nggon perumahan apa ya kae? Apa? Pokoke perumahan iki ming cedake nggone mbahku ming loro mbahku. Ya pentas. Bu ora ngerti ngopo. Monggo. Griya persada, Dek. Kok iki ra jelas to. Angko nek tak jelaske gelo. Kalau ora aku menikmati kok. Oh iya. Penjelasanmu. Coba jelasno marang aku. Ya jadi monggo. Yo. Sakar bisa Ya sudah berdiri. Mbak ya. Pia kalen yuk. Mengkari jane Mbak Intan, Mbak Yanti. Mbak Yanti mengko wae nek goro-goro. Lah iki sik berdua iki dilewati kok an. Kok terus pengen gelak Mbak Intan iki ngapa to? Aku suwe ra ketemu kuwi tak weruh kabare. Oh ngono. Rindu ngono to? Ha iya. Mengko Mbak Intan, mengko Bu Sugeng. Iya. Kok Bu Sugeng iki sapa? Mbak Intan kuwi. Kayak Bu Sugeng. Maka, maka. Ngawur. Mbak Intan karo Mbak Okta loro-lorone. Iya. Oh, apa bertiga sisan rapopo lo? Ayuan. Oh iya, bertiga. Oh. Dijelaske formasine. Mbak Yanti neng tengah. Mbak Yanti neng tengah. Aku tengah. Kok wandang-wandang wis mumlake. Kecantol. Mbak Yanti neng tengah. Wis kok timbangan sip. Kok iso? Timbangan piye? Timbangan piye iso? Timbangan amal. Yo. Yo ora kok.
Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Bu Guru. Kok Bu Guru? Lah iki wong telu nang kene dhewe nang kono. Oh, murite anak-anak. Alah, ayo ayune. Takonono huruf, Mbak. Huruf. Huruf iki apa? Iki S, Bu Guru, Bu Guru. Oh iya. Ah, anak-anak. Dalem, Bu Guru. Iki sinten namani? Nemani men. Namine kula Dek Okta, Bu Guru. Kula Okta. Niki sinten nggih? Yanti, Bu Guru. Nika kula Sahara, Bu Guru. Duh. Liyane jenenge Okta, Yanti kok kae Sahara jan. Modern zaman saiki. Saiki, Bu Guru. Anak muda, Bu Guru. Milenial. Anu saiki pelajaran bahasa Jawa ya. Bahasa Jawa, Bu Guru. Nggih. Kowe iso bahasa Jawa ora? Ora patek. Aku ora iso. Ora patek aku. Aku wingi ora mlebu e. Aku ora patek iso. Ya wis. Sapa sak iso? Coba nganu, apa jenenge? Urutke apa kae tulisan Jawa? Hana caraka. Lah kene iku sampun, Bu Guru. Lah ya mungkin nuduhke nek kowe lali mbok menawa yo. Nggih, kelingan. Ana caraka data sawala. Moga bathonga padha jayanya, Bu Guru. Pintar Okta. Yo, Adik Yanti. Yo, Adik Yanti. Okta boleh pulang. Oh, makasih. Nek salah diapake, Bu Guru? Engko tak hukum. Saiki yo coba sebutna basa Jawa kuwi mau baleni. Ana caraka. Data sawala. Pada jayanya moga bathonga. Heeh, pintar Okta mau salah kurang sitok. Kono ndono sike. Ndono kene Adik Yanti kene. Engko jaburan piyaga sing salah. Kowe mundur. Saiki kuwi mau sapa? Sugira. Sahara, Bu Guru. Oh, Sahara ya. Sahara yo coba sebutna kuwi mau. Iye, Mbak Yu. Apa aku Bu Guru kok Mbak Yu? Mbak Yumu. Iki ki Mbak Yu kuwi nek nang omah ki. Apa dak identitasnya terbongkar? Aja kaya ngono ta, Dek. Wi pakar rumah tangga aja kaya ngono, udah diam-diam aja. Ya aja, Dek, ngono ketawa. Iki nang kene aku isih gadis padake. Oh iya. Berarti ngono ta? Oh iya. Nang kene isih gadis menawa. Gadis belia. Gadis apa, Mbak? Hah? Gadis jahitan apa? Perawan ta? Oh, perawan. Perawan jahitan. Sahara, ayo Sahara, mriki maju. Piye, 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 piye? Saiki kowe tambah-tambahan perkalian. Piye? Tiga dikali. Tate biasa wae. Iya. Tiga dikali dua. Roleh roleh wani ro Bu Guru kowe kisah. Tiga dikali dua pira? Pira ya? Sembilan. Pinten tak dalang? Mas dalang. Sembilan. Sembilan. Tiga dikali dua sembilan. Kulo Sahara kali dalang ini kali. Tiga dikali dua. 12. Nah, pinter lah, pinter genah dek. Sahara ki lembut banget ngene kok ya. Terus saiki satu dibagi 125.267.500 modar. Wah, Sahara ini ra mangkat. Ayo. Dipikir jawabane. Iso ora? Ora iso. Okta. Pertanyaannya Bu Guru. Podo kuwi mau Sahara kuwi selali. Mesti Bu Guru selali mau. Meneh. Pertanyaane mbok sing mutu Bu Guru. Saiki kula Bu Guru. Kodok, kodok. Mlumpat, mlumpat. Heeh. Kodoke mlumpat nang ndi Bu Guru? Nyanyi lagi nontonnya gelap pelok. Ribet pelok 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 ket murung pelok lagune anu Linkin Park. Oh. Lali janji nih gue mau kok Linkin Park lagune Avenged Sevenfold. Iya di anu di bawah nih ya di Minggu ya urut saka sing gedhe dhewe Sahara. Dina Minggu niku ing apa jenenge? Ciptaannya Ki Geter Pramuji Widodo. Aku saiki langsing bawanya. Lho. Oh, bawane karyane anu Pak De Geter. Pak Geter, ya. Ya. Harus disebutkan. Nggih. Tek bengi iki jenengan ora nderekke ora dosa. Dosa ngapa?
Oh, delalah ya, Mas. Dewe-dewe. Iya. Neno-neno. Cincingane cak kornet. Oh. Karena cak komet iki cak kornet. Weh. Daur ulang. Oh, kayak apik ya memanfaatkan barang bekas itu bagus. Dina Minggu. Dina Minggu. Ya Kang. Kang Neta. Oh, jenengan salah marai salah fokus ya. Merem karo merem. Oh. Kayak iki jane arep kepiye to? Mbah, wis kita lihat saja. Kang. Kang tak anti tinamune ayo bisa apa apa aku ya kulino ngono. Oh iya. Ngarawaya. Dadi kelingan mengko. Ngarep muni. Mangga. Tamban bal, eta. Tamban bal. Kompos gar. Ayo ke bar iki masake undian door press, Nduk. Oh iya. Oh, ana door press. Hah? Ora. Kowe kok ya percaya timen to. Lah ya percaya. Dalang ki biasane kan menularkan hal-hal yang baik kalau lo yang benar. Menularkan penyakit apa ora? Mangga. Jebel mong lali janjine. Mangga Bu Tamblok, tang sing tengah. Ki mau Tamblok to? Ki mau sugeng iki Tamblok. Heeh, jenenge sapa meneh? Iki siapa? Ah, nek sing kuwi. Heh. Parsila. Anane pi. Cerasa.
rebutan botol apa ya lah ono isine to lak orang. Nek ono isine wis bubuk. Kayak iki pos jogetan pos lho lagi mandel. Kok ngadeg dhewe meneh. Oh coba ya coba diteke apa? Iso. Ya. Diteke Mbak Agnes monggo. Ya Mbak Agnes teke Mbak. Ter aku nek guru kan ngedeke. Mbak Agnes iki sak liyane kulino ngadeg ning ya ngedeke. Oh iya. Monggo. Di kayak helikopter nak, monggo. Duduk ya isa aku duduk. Monggo. Janjane kowe dawane semono pun jam rolas punjul rong puluh menit setengah satu hampir ya. Tak terus kelakon sih kok gojekannya tak bacot kena goro-goro jih matur nuwun kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem keluarga Bapak Erwin menawi kathah lepat angin kula matur anginipun gegojekan ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang pangaksami. Nggih, dawuh sami-sami. Nggih, mugi-mugi keluarga Bapak Erwin berkah selalu, panjang umur, sehat selalu, lancar rezeki, nginjang nanggap wayang melih. Nggih. Nanggap kula melih. Heeh. Pokoke apa selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap. Ngoten nggih, Mas. Matur sembah nuwun, Mas Yusuf. Kula nderek pamit. Injang kepanggih malih nggih. Oh nggih. Malah udut lho. Ayo wong arep nyambut gawe iki ben fokus. Nuwun nggih. Nggih, matur nuwun Mbak. Sampun monggo lajeng arep nglampah. Heeh. Ayo Mak neruske lakone ya.
Wah, ngestino geger nduk. Ya iya. Bentino kok rumangsaku ki ngestino ki kok geger wae. Ya iya. Nek ora ngono kuwi ora enak sing nglakoke. Ha iya ta. Iya. Ya kirim Fatihah sik nduk kanggo para pendhalang. Ya. Khususnya ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Seno Nugroho, wa ilaruhi para pepundhen dalang sak Nuswantor Al-Fatihah. Amin. Ya, ayo. Kinggoyo budalan. Manut Patih Sengguni. Ya. Awake dhewe mengandane. Tan samar pamoring sokmo sinuk maya winaya ing asabe sineng pentel ngengkalku pambukaning warana taran saking liyap-layap ing aluyuk pindha pesating sumbana sumusupe ngrasa jati Wong tan kawusuk ingkang manjing ing sanggan sang arum kena gandaka capuk senopati negari Ngastina nata ing awangga sang Prabu Karna Basusena wonten ing alun-alun negari Ngastina ngawis sanggaring para satra Kurawa pating mlebet pating cotha banyu mlebet darat